Number one. Kang tumingal perang campur samyong ngetali lera tatet wileteng koto dah yangkung manguncang niti benjang sangat jimicil lati nyonget tali wo trasto surawi laka ayak putra asi jongko senyanyo Ladalah durung suwe lumaku saka negara Ngastina kepapak ana ing dalan Antasena iki. Iya, Swatama. Arep nyelop lumaku menyang ndi, hei. Aku arep lumaku menyang Amarta. Goleki wakmu Puntadewa ndi? Puntadewa kon nyembah dlamane Swatama tak tugle gulune. Waduh. Sing ngono wae. Eh, Swatama, wah. Anane Antasena nyo. Sirahku ngono gateng ning kene ijole nyawamu iblis lanat bumi gonjang kanjing langit klap-klap katon lir kincang ing alis ayo hati-hati yo ngati-hati yo tebak dadamu gibeng dengleh dengleh Oh!
taman. Number 2. Mari mengkal bu butine kang butine kang ten bawane wenganing diasukarila butine kabelan sami satu hunut sakarso tanrekoso kang pinarti kang rekoso kang pinarti Lars papan ngayu tegus sopon lambo-lambo marang aku sopo praceko ngendi dongko tus takoni jero mangsu injunjung dongko praceko barat buri soko negara traju tresno wadya balani sang prabu bomo naroko suro nadan rupaku kaya buta ning aku ora mbledak saka kayu watu aku sing kalung samir pangkatku temenggung hortenas aku temenggung panigas nyawa jenengku kutha jenengku desa Ngatimin ngli bayo soe tambuh marang aku lelengening
kawulon Durwati nadana ko entuk papat ucapi Raden Setyaki Sencaki ono parat ora minggat saka pangarepanku apa padamu padha dalan di sing dhisik liwat parat ora keduga bali wis sanggeni kon matek ora pangarepanku yen to isih cetha pocapane tumenggung panigas nyawa ora iso ndupak mbedhoh dadamu cota kondo samun gendito imang kadang diwara bakal sedaki tanding pelang abamu mundur jangkah cik kowe cendek toko tapak angin kekejar kaya maru beranjangan candak samri pun tak pecandak lu bangsat oh Nyadada ni dada Was Ha! Oh!
aja mundur. Aja mundur jaga pecandas kowe. Iya. Wah.